Omongan sesuk kok yuk. Ngapa, Ki? Tak sabar-sabari. Sabar ki Pak Lekku. Eh, enggak. Sapa sing ngongkon minggat? Aku, Sing dikon minggat sapa? Kowe, Lah ngopo kok minggat? Minggat. Dung tak dung tak dung tak dung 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 tak dung tak dung tak dung dung dung. Assalamualaikum sahabat spiritual yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kesejahteraan dan kesehatan senantiasa terlimpah kepada para sahabat semuanya. Aksi Gus Nur Samsun ini ada di rumah Ki Upasrawe, seorang dukun santet yang akan ditobatkan oleh Gus Nur Samsun. Ki Upasrawe ini adalah adik seperguruan dari Ki Upas Landak, seorang petapa sakti yang sudah dikalahkan dan ditobatkan oleh Gus Nur Samsun. Dan misi menobatkan Ki Upasrawe ini adalah juga atas permintaan dari Ki Upas Landak itu. Sudah diketahui bersama, bahwa Gus Nur Samsun akan menghadapi Mat Suling dan para pasukannya. Dan karena tahu bahwa Mat Suling sedang menggalang kekuatan bersama para muridnya, Gus Nur Samsun kemudian juga melakukan hal yang sama. Dibantu Ki Upas Landak dan para dukun tobat yang lain, Gus Nur Samsun berusaha untuk menobatkan para dukun santet, dan juga akan dijadikan pasukannya untuk menghadapi pasukan Mat Suling tersebut. Dan saat ini, dukun yang akan ditobatkan untuk jadi pasukan itu adalah Ki Upasrawe. Dan untuk menobatkan dukun santet Ki Upasrawe ini, Gus Nur Samsun kemudian menyusun sebuah rencana, yaitu Gus Nur Samsun ingin minta tolong kepada Ki Upasrawe untuk ngirim santet kepada seseorang. Dan orang yang akan disantet itu adalah bernama Arya Wicaksono, seorang lelaki muda yang telah merebut kekasihnya. Ki Upasrawe pun menyanggupi permintaan dari Gus Nur Samsun itu. Tetapi untuk melakukan hal tersebut, dukun itu minta mahar uang sejumlah 20 juta rupiah. Dia juga meminta Gus Nur Samsun untuk menyiapkan alat ritual santetnya, yaitu sekuntum bunga, dan satu tangkai bambu yang berwarna kuning gading. Maka setelah pergi untuk mencari syarat yang diminta sang dukun, Gus Nur Samsun kemudian kembali dengan membawa semua syarat yang diminta tersebut. Dan setelah Gus Nur Samsun kembali dengan membawa apa yang diminta, Ki Upasrawe kemudian segera ingin memulai ritual kirim santetnya itu. Dan di saat Ki Upasrawe melakukan ritual itulah, Gus Nur Samsun kemudian membuat ulah. Dia berusaha untuk mengganggu dukun Upasrawe agar sang dukun menjadi marah. Karena dengan marahnya dukun itu, Gus Nur Samsun akan lebih mudah untuk bisa mengalahkannya. Dan benar saja, setelah berkali-kali Gus Nur Samsun membuat ulah, Ki Upasrawe kemudian menjadi sangat marah. Dia pun ingin menghajar Gus Nur Samsun, karena dia merasa telah dilecehkan oleh Gus Nur Samsun. Dan untuk aksi selengkapnya, silahkan disimak video ini sampai akhir cerita. Ambil sisi baiknya dan buang sisi buruknya. Semoga aksi Gus Nur Samsun kali ini bisa bermanfaat, juga bisa menghibur para sahabat semuanya. Kelet lho, Ki. Apane neh? Dupane klene bathuk. Iki sida digarap ora? Ya sida no. Tenan? Lah yen etok-etok ngopo aku rene, Ki? Lah iya nek tenan iki menengo sik. Iya tak nyambat sedulurku papat lima pancer karo sing mangkoni desa kene iki. Kaya tujuanmu kanggo nyatet Arya, kanggo patine Arya ku iso ndak kelaksana. Nyuwun iki berkah doa pangestu panjenengan, kula badhe mrepoti panjenengan iki papunden kula ngersake tumpese utawa matine sing jatang bayi Arya Wicaksono Wicaksono bin bin Sutarman. Sutarman karo Sukinah. Waginah. Oh, Waginah. Oh. Iki pusaka iki pusaka kampung, aja gak ya engko nek tak duduk serat ya to. Heeh. Langsung tak ngene mati. Mati iki. Mati. Ning aja mrusoi. Maem sik. Mrusoi. Lemah kembang ya. Ya, tak jari ben mati. Iya. Iki sik iki. Ini timbang mbok rene ngene rene rene mbok cemilan apa lho. Mosok rene. Lah, iki tak goleki cemilan kok cempe. Kayak cemilan kembang iki separuh dhewe kaya Ya kaya cempe ngono. Padak ya apa kae. Aduh. Jaranan kok piye. Nek Nganggo semilah-semilah ngono kae. Yo nganggo to. Hati-hati. Kalat. Bocah omonge to lah engko Oh, iya. kapan lek ku arep mergawe kok bocah omonge kok ya. Ya kadang-kadang lali ya ki. Lah iki ora dimaem ki, cek siji. Kok ya ampun. Ya ampun. Iki sida apa ora? Sida ki. Karepmu piye? Anu, ulang tahun. Karepmu piye? Ulang tahun ki. Ngapa ki? Tak sabar-sabarin. Sabar ki Pak Lekku. Enggak. Sapa sing ngongkon minggat? Aku, Sing dikon minggat sapa? kowe Lah ngopo minggat? minggat. Ning ndi? Metu saka omah kene. Omahe sapa iki? Omahku, Sing duwe sapa? aku. Sing ngongkon? Aku, kowe metu saka omah kene ora. Yo ora no. Hancur rek demoe ora. Sik to ki. Kok malah ajak pelayan kowe. Kowe iki dimana-mana rek. Yo balik ya ki, balik. Rek tinggal. Tinggal ndi? Kene. Tinggal kene. Yo, ndak balik. Ayo. Sik metu. Ora metu. Kowe iki tibake aku njajal aku. Jajal piye ki? Jajal aku gak setek karo aku. Jane Ora jajal kok ki. Nyapa kok beli pawan aku ini? Iki ana kembang ki. Ora sekakan cangkem. Lah piye? Jan. Saya lagi sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kun sifatin cahya Kowe iki sapa? Aku Nur Samsun. Aku ki Nur Samsun. Aku rene ana sing ngongkon. Sing ngakon aku jenenge Ki Upas Landak. Dulurku lanang. Sapa? Upas Landak kuwi dulurku lanang kakangmu. Lah iya. Tunggal guyon. Lah iya. Wis 30 tahun. Heeh. Aku ora ketemu. 30 tahun tidak ketemu. Belas. Nah, aku rene dikongkon karo Ki Upas Landak kon ngajak awakmu. Aku dikongkon karo Ki Upas Landak kon rene kon marani awakmu. Kon ngeki kabar. Iya. Sesuk bar riyaya bar bodho. Kuwi arep ana perang gedhen-gedhen. Perang karo sapa, Nggir? Karo gerombolan dukun-dukun. Ya. Nah, iku sing ora seneng karo aku karo Ki Upas Landak. Ki Upas Landak njaluk tulung kon marani awakmu. Tapi Ki Upas Landak iki lagi topo ning guwa Landak kono. Oh, lagi topo ning guwa. Yo, siap ya berarti nglawan gerombolan dukun. Iki ana pimpinane jenenge Mbah Suling.